Tresna budaya ingkang dahat winanting pakurmatan samakipun Bapak Susilo Hapsara Lurah Kalurahan Mukirsari kepareng hanya usahaken miwaham maringaken ringgit sucal dumateng Ki Dalang Adimas Yusuf Ansor kasuwun jumeneng. Sagung pamriksa budaya ingkang dahat winanting pakurmatan lah dumugi titi laksana rikalagan dalu punika. Mugi Gusti Kang Hakarya jagat tansah njampangi pawungkon panjenengan dalasan kula ing dalu punika kanthi sesarengan hamriksani pagelaran wayang kulit sedalu nates. Mila sumangga kepareng kaparingaken. Kadang Sutrisno budaya sampun kepareng badhe kemugiwan cinipun lumaksih dicara pagelaran wayang kulit sedalu nates kanthi KBP dening Ki Dalang Yusuf Ansor ing dalu punika mendhet lampahan Wahyu Manik Imandaya sugeng dalu sugeng hamriksani ngantos dumugi purnaning gati. Nuwun matur nuwun nasr minallah wa fathun qarib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Purnama Sidra Mas tu Purnama Sidra Mas Purnama Sidra Mas tu Purnama Sidra
mastu silat mring yuang jagat karono sirang tondo kasisaning bisa nusana sinambung langing mila pesta maksih pestantun lambai buddha jinantur tutur katra tetula tolat yang Raden Waradya pinursita umpama paraming Wiskara karana dituwi jaman purwa pangga tekap masaning kutha kinardameng loto tanurung pralambang matumpa-tumpa marmo panggung sakurwing kutha sedebyar dumadining wayang purwa korwanganing kandha naring tuteng basa tunggang gunung mungsara saya naras saya karaos mulat sari amrasa wani wuruhing diri rasa rumangsang jalma ngilo kaca jarweh husnaku janjar to bejo wis gemelar jroning pakuliran jare amiksane pagelaran iki purwa Surya Candra ndaru Hyang Kartika wis ki nurba wedrateng kawasa sahari ratri angetri bawana perwateking tuksina gilur gemanti temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetunglan langkar kumangkar kaya rambun kaya jawah pating rembyah dadi padhang kutu-kutu walang atuga buronono miwang burotoya dadi branakan tanpa wicalan padang terawangan sinari sang jiwa merenawi yang ngarsa murbawani jagat munggo jagat wit tanduk menung-mungu munggo kalingan kerabang pertama lamun gawe saya dilat-dilato bumi saya dangu semurup sang jiwa ngarko katon sumabela kanan keren ngabang esmu jenar kapur bawan sinari sang jiwang basoto tanentu katon uju ruyu-ruyu amanggu gunung ingkang biru moyong-moyong pucuing gunung kinumulan gendalu kasiluring prabancana lenggat lenggut nganyo gunung mangkuta mego tangketawis dangu soleh kawula dasi dene rasa ngopi buka karep tegal sawahi anglu sur tatan ana pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul karo lukune anggiring raja kayane sawayana prambagan sama ruwangi sang hyang arpa saya dangu saya ngelos katon melos sinari jagat duwe blapapat lor kidul tanggulun sinari jagat kang samir bunyata rebut bejo rebut agung pranti tatan wonten kamadhan kekunge praja negaring Ndorowati ya negaring Dwaraka ya negaring Jenggala Manik apanjur kena pambukane kandha sarati manggi negaring Ndorowati dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya benawi dinamya ombak samudra binang langut kang tanpa pakut pegatek paningal kapantok uluning Cakrawala wane-wane cakrek ing wisik samana kineping jurang corong kinepung gua sirung pinari susuing beksi lawet miyang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasar Jember kebekaning pasir gumlaring garis pinggul tanem tuwang kembuyung royo-royo karang kitri ruwe-ruwe nur kropo bumi subur pasiten mawur satengah tulandur mangkar kawurian dadi gunung-gunung bebanjengan nangrang sang langit lengga-lengguk lambai dan bejel saking jendang toyo pening dirtani ini pinorong poro palangit nambe waduk bentung-bentung kinari yang alim sawang yang batu galaning noro kesemo mokal pangulek tani bebasan tatono bumi sajeng gengeng selo sedaya tinandran kang murakabi pandu benari silang dor pasabinan yang jaruk bisari kang pinangko pratiwi pategangku projo kang ngebuhi kudungane ambek kowe nganti kaya mangkul wiwitane polo kapendhem polo kasimar polo gumantung sadaya tanku jiwa jinawi pukulan kang mawe kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya temen sansayang rembug lamun siang gelar panggonan lamun wanci sarep surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi tatan ora carane kandhang anggunan jeng balang lebet bisa pindah durjana citi sayok-sayok saka kabya guru musuh pungso duwe negaring Dwaraka
kami gunung nganggung lungsong melesari urun tumurun merah kumrah satya dadi guru-guru lingkungan langkung-langkung lamun to tinaliti samyong sambut samyut ing sanggemban saben bisa tuntutan sosinan saya winodo anane moman sinamatan daya dinayan suwi-suwi mapan jati jejiban kang menuju mama wujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kena binasaken negari Ndorowati lan Kusuma lagi mancik marang jaman Jono panjang munjung pasir pabukir jinawi gemari pakarto toto turturarjo dasar guru kang gedhe boe padang jagate dhuwur ukuse turta adoh kuncarane turta kasusur mengkarang praja lah Emundi tawawu sinten to wangkeng ngarsa lenggah mengku bawat pemerintah dados Nalendra wonten negaring Ndoraka menang roden ucang dosa namaning sang nata dosa 10 nama wis mestani jejuluk sang nata Prabu Sri Bathara Kresna ya sang Padmanaba ya sang Danardana ya sang Wisnumurti Nalendra pepakuning gunung gunggung jajogaken kautaman di sajuga lenggah madaring Dampar Jana tatan mantra-mantra sifatemu Bathara Yayah sang Hyang Bathara Wisnu Angijawanta binayang-bayang sang janing Purapsara Hapsari kawis ketingal manggung ketanggung Joko maloro-loro sami ngambil upacaring keraton Yayah Lobeng Samudra Daratan tatan kanten pisanipun sang Hyang Nunggetunggiling Murja Negaring Ndorowati sang Jopara Nayaka Punggawa Ewasenopati Bupati Panewu Lurah lan sapiturutipun samyata gambar blabar wonten samadaning negaring Ndorowati nalika semana katingal pisuwanipun nenggih ingkang rayi sadurunge garba ruci Senopati Ndorowati nenggih sang Raden Harya Setyaki Raden Tambayuda Raden Wiwidana Raden Kresniwira Raden Bima Kunting Singa Mulanjaya sang Raden Harya Setyaki menggerakkan lenggahipun pati negaring Ndorowati pidhaleming Widara Kandhang nenggih sang Rekyana Patih Udawa sang Kresnegara Orang didem permanem datono bane wangisi sang Jopara kawula samya gandeng pasisiran jejel riyel rapet bobot bibit prasasa tata pandenggul tatan poselo labet sekathing mursi poing jawyang mludak gendira rontek umbul-umbul kewiterangan danu yaya mung dimung selapu payung mekar menti jamur barat mungsa rendeng tumbeng rapo jati ngare mongso katiga parandiri tinggal tidon sinem madaring pasewakan negaring Ndorowati nadan kuduan tatan ngubah sangir ana tatan papa kabiar semung sumaranding pratungga miwah pangling waranggana pating carengklang pating carengkling anyam benawipun ingkang putra saking Sang Prabu Sri Bathara Kresna nenggih Nalendra ing Prajutresna nenggih Sang Nata Prabu Setija Boma Narakasura talon semanten tanggaping gati nata ing Ndorowati arus landang dumateng putra kawudaring lisan dadi pangwujitaning driya ingkang dereng kababaring lisan
busana maneka warna puspeteng udana iwang mancra sarwarokmo ranggeng manik lara narawata Kobro prabanyo kang sumirat kenyaring leco laliwaran pergi pasti sering kadek wimbo kekondo tiupeng ma roto pando saparan mangambar kongas lamun sira anggeguru kaki amilya manungsa kanyata ingkang becik martabate sarta kawruh mring hukum
Engkang wasa mungkol tan mikir pawehing liyan. Pantes Guranana kaki sartane kawruhana Niwang Sukmana mengadili nuwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Ungbawana langgeng sinunggi datanawrat ora mengkoto dhisik Kakang Patih Udawa Kakang ing kepatihan ayo ndadekake kaget penglira Kakang Patih Udawa dene sira ingsun wijana ngarsaning manira Kakang Patih Kresnengara nun inggih Dewaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan Dewaji sembahan kula sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sinuwun wonten sabda temu paduka miji dumateng sawanipun ingkang abdi kepatihan pun Udawa ing jawi sanget kuwatos ing manah pindharan sawemba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa paduka tebih saking raos kemarasan Dewaji sinuwun sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada Prapting Delahan kepareng kula cumadung dawuh timbalan paduka amobile Kresna paduka paring dawuh kanggeng abdi kepatihan nun mriki Kakang Patih Udawa iya katipananggon sira dadi sira ingsun percaya dadi badal wakil ingsun pranata tata rakiting kaprajan negara Ndwarawati marata diagiaturna kawan panjenenganing ingsun samendang aja nganti kengarempin Kakang Udawa nun iki nek paduka ndang tata rakiting kaprajan negara Ndwarawati tartentu sadotan badhe nguciwani sinuwun para kawula sami sayek saeka kadya karo luhuring nusa bangsa tuwin negaring Dwaraka mendhaipun para prajurit anggenipun boten kendhat nggih sami tansah gegladen olah kredhaning perang sawanci-wanci praja paduka katempuh parang muka tartentu boten badhe anggepok unca paduka Gusti Kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ingkang abdi kepatihan remuk kasawurna putung semangga kabandhem sinuwun nun iki gawe bombong satane gawe marem tiang singsun teka jangkep kang dadi aturira Kakang Patih Udawa ora liwat prayogakna nggonmu lungguh sartane pakaring kang utama tindakna selawase urip Kakang Udawa nun iki nanging dereng lansak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun Dewaji sembahan kula ya Kakang Patih Udawa ndak tampa tiba sepadha-padha ora liwat padha tatanen barisaning para wadyabala sartane para kawula ingkang padha gantung sibuk aja nganti kang padha saur manuk jering Senedya Brahma kuwi mbabarake wigatining masewakan Kakang Kresnengara prayoga sampun paduka dawuhaken tartentu kula mboten badhe suwala ngesnaken dawuh paduka sinuwun nun iki kadangipun Kakang Dimas Setyaki ing Kasenopaten Setyaki Dimas padha kanthi raja sak pratanira Dimas Tambak Yuda lunaming pasang klimat labi dina binong kula diri dumawahing tawang tuwang dina panata manu Prabu paduka miji dumateng wiswanipun ingkang rayi pun Setyaki kepareng kula cumadung dawuh kepareng wilujeng sawanipun ingkang rayi ing Kasenopaten pun Setyaki boten manggilangan sunggal menapa kemareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu ya Setyaki tak tampa tiba sepadha-padha ora lewat pangestuku wae tampan ana ya Dimas Garbaruci sampun kemareng kula pundhia karo jimat dayana ing kasantosan ora lewat prayogakna Dimas sampun boten kurang prayogi Koko Prabu ora mengkuto dhisik anakku lanang
anak anungan Indita bocah mursid iso mikul dhuwur mendem jero lawan wong tuwa. Aja mung kandhek ning pangucap nanging kababaro dadi pangkarti. Setijo Bumonara Kasura. Suman mundhak pijana ngarsaning pun Rama padha kanthi raharja sak prampanira nggih kula anakku cah bagus ing Raju Tresna. Setijo Punamit pasang kelimantabi Tina binong lo dulu dumawaing namang tuwang linepat ning tolak manu Rama Prabu keparang paduka miji dumateng wiswanipun ingkang putra ing Raju Tresna pun Setijo Bumonara Kasura. Wilujeng wiswan kula mboten manggelangan setunggal punapa Rama kemareng kula ngaturaken sembah bekti kawula kunjuk mugi katur wonten ngarsa watu Kanjeng Dewaji Rama Prabu sesembahan kula Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Rama Prabu ya siratur bekti kelawan wong atuwamu ora lewat pangesne wong atuwa Mundarawati wae tampanana Setijo sampun kula pundhya karo jimat paribe dayane kasantosan prayoga anggonira lungguh sampun boten kurang prayogi. Angger Prabu Setijo mugi kararjan patuko tansah tumedhak wonten negari Durawati aman setyaki inggih. Wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk paman kula tampi dawah sami-sami dipun prayogiaken angger sampun boten kurang pragipi sowan kula paman garba ruci. Angger Setijo wilujeng rawipun angger Siwa Udawa iki inggih selamat tekaku ora ana langan setunggal apa aku ngaturke sembahku katur yawa kula tampi dawah sami-sami mugi prayoga lenggahipun Angger Setijo wonten negari ing Durawati menika. Angger Prabu sampun boten kurang prayogi Udawa Setijo wonten dawuh gawe kaget tias manahe wong atuwa Durawati tekon janur gunung kadingaren sengkan-sengkan datan pepoyan sumanmu ning negara Durawati ana wigati apa Rama Prabu? Mobil kula dipun kemarengaken kula badhe radi majeng nyaket anggen kula suwan wonten ngarsa paduka matur babagan kawontenan menapa ingkang kula sandhang wonten negaring Raju Tresna ngantos kula sowan wonten Mraja negaring Durawati menika Rama Prabu. Ya ndak keparengake matur tak paringi wektu marata diage matur ingkang tetela anakku Setijo maturaken matur sembah nuwun sanget ingkang sepisan sowan kula wonten Mraja negaring Durawati menika ngaturaken sembah sugeng pangabekti kula kunjuk sandhap foto paduka Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Ya tak tampa pangestu tampanana kula pundi ndungkap angka kalih Rama Prabu wonten gandeng janengipun kalian kawontenan wonten negaring Raju Tresna bilih sampun wonten tigang candra negari kuling Raju Tresna menika nampi pagebluk para kawula wonten Praja negari Raju Tresna inggih negari punika putra pun Setijo sami nandhang loro awit pagebluk ingkang dipun raosaken ugi welak Jawata ingkang dipun dawaken wonten negaring Raju Tresna punika wujud arupi pagebluk Mayangkara prawilo kathah sanjaring para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan sonten lara enjang kapraloya menika sanget estu kathah dumadi wonten negari kula Rama. Kamangka kula ugi sampun boten kirang-kirang anggen kula ngrawakaken Brahmana winasis 1000 sugata miyang para nimpuna kinari nambah engganing raja wonten ugi gagar wigar datananduk karya ngantos kula bingung kados pundi anggen kula badhe ngayomi dumateng para kawula kula awit meneh ngantos ing sak mangke kula mboten saged anambak rengganing raja negaring Raju Tresna dugi benjang menapa pagebluk menika badhe kelampahan lan benjang menapa pagebluk menika badhe sirna pramila kula sowan wonten ngersanipun Rama Prabu Kresna supados tinarbuka manahipun ingkang putra pun Setijo pramila kula pasrahaken kados pundi guh pamrayogi paduka anggen kula badhe anambak negari kula ingkang ketaman pagebluk saged pundi lampah kula anggenipun badhe waluya nirmala temah jati temah mulya negaring Raju Tresna Rama Prabu. Anjrah ingkang puspita kasilireng samirana
sekar malih raras retnaning triya jagat mangestu ngrawayah Bathara Jagan Sutija wonten maring adawu kaget penggalihipun Rama sareng aku nampa kelawan apa kang dadi aturmu mangertiya lha kok teko rampati ndugamana ning atase negaramu kuwi negara ingkang kuncara kamangka kowe ya sira anakku Sutija kuwi Nalindra ingkang sugih Herbondo Bandu sugih bondo tegese sugih Brana picih sartane derajat pangkat sugih Bandu tegese sira kuwi Nalindra ingkang abobala raja teka wusana telung candra kalungguhan dina iki negaramu ing Praju Tresna ketaman Pagebluk Sutija ingkang sepisan pun Rama melu ngaturake sungkawa ana ngersane para kawulamu ingkang padha ketaman Pagebluk Mayangkara ingkang padha nganti temekaning pati Sutija matur sembah nuwun sanget Rama nanging kula nuwun pangapunten pangandikanipun Rama Prabu Kresna ingkang tansah kula rengga-rengga tansah kula tenggo tansah kula antu-antu menika lampah menapa ingkang badhe ingkang kedah kula lampahing sak mangke badhe dados sarana maluning projan garing Praju Tresna Sutija wonten maring adawu telung bengi kampung Kurwa Ngatu Amundurawati nyumpena kamangka pasumenan iki dudu kok pasumenan lumrah ing pasumenan ingkang tak tampa iki wujud sasmita wujud wangsit saka para Jawata yen to para Jawata bakal matedhake wujuding kanugrahan ingkang aran Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumarasari kamangka Wahyu Manik Imandaya kuwi miturut dawuhing dewa nalika semana ingkang apicik kelawan wong atuwamu dewaning para dewa ya Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Jatimurti paring dawuh kelawan wong atuwamu sok sapa ingkang kedunungan Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumarasari negarane bakal diadohke saka rubeda sartane negarane bakal ayem-ayem tata titi satane tentrem mul malah kepasang yudha katuju ing inu sira anakku Sutija Bumanara Kasurasa wanoning negara Ndarawati ndak kira pancen ustrep sartane wis pantes anakku Sutija Bumanara Kasura nggon musuh ana ngarsaning wong atuwamu ya kuwi bakal ndak dawuhi supayane nggayuh wujuding Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumarasari Sutija waduh ngaturaken panunging tanpa windan sumeblong raosipun manahipun ingkang putrapun Sutija Bumanara Kasura lajeng kula nyuwun pangapunten Rama wonten pundhaken kula kedah melampah badhe anggayuh wujuding Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumarasari menika kula badhe laku brata menapa ora usah dadak kita laku brata ora usah dadak sira mesu budi nanging ndak jaluk gandeng sasmita saka Hyang Jatimurti ingkang tak tampa iki mau Wahyu Manik Imandaya Tlutuh Kumarasari
kuwi ana ingkang dadi lantaran ya ora ana liya ingkang dadi lantaran ya mung Pandhita ana ing guwa Karinawa ingkang peparat Sang Begawan Sukmaningrat mula ndak dawuhi supaya sira anak Gusti Jasawana ana ing pertapan guwa Karinawa pintanen wujuding wahyu maniki mandaya ngersani Begawan Sukmaningrat Setija anakku Bumantra Kasura sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangga nalendra mbok marmo sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompaing wadya urta krore kakiri-kiri Cumeplong raosing manahipun ingkang putra pun Setija Kanjeng Rama maling sakmangke kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wondene Paduka Rama Prabu Kresna sampun kestu paring dawuh damel sanara pepadhang pepajar tumrap negari ing Raju Trisna inggih negarinipun ingkang putra iya tiba sepadha-padha kula ndak jaluk gage gelakan wansimu gegenen mangsamu enggal-enggal tumuju ning pertapan guwa Karinawa pintanen wujuding wahyu maniki mandaya ngersaning Sang Begawan Sukmaningrat Setija nyuwun pamit madal wasilan dinten sakmenika kula ugi badhe sowan bidhal wonten ing pertapan guwa Karinawa Kanjeng Rama ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik anakku lanang Setija Bumantra Kasura Bina
kanggang awit to denjeng-denjengan jagat pangestu para wayah Bathara jagat Kakang Udawa Kakang Matih Udawa Kakang Resnengkara wila lagi wae anak Ustija mungkur Kakang Udawa kok wis merem iki lho Bang Kakang Udawa wila dalah monggo kula dherekaken menyang endi wonten dawuh sinuwun paduka nimbali kelawan kula wonten dawuh menapa anak Ustija mungkur saka pasewakan ya saka Datanagara Dwarawati dumadakan praptane Begawan Durna rawuh ana ing Praja Negara Dwarawati kadangku sinuwun nyuwun pangapunten kula sedina kesel lho kesel ki leh nyambut gawe apa lho pripun to panjenengan menika ora pun ngemplik besar to mriku. Lah kula menika dipun kontrak kalian juragan kula. Dikontrak itu tegese piye? Kula dipun dawuhi kula dipun paringi gawean kula kan ngeritke sapine. Menjang tanggal 17 mriku sampun pajeng. Oh ngono. Yen ngono awakmu kesel, nun sewu capek sinuwun, anu kesel sinuwun. Ya wis yen to saya aja dipeksake. Menapa kula dipun keparengaken sare? Ora lho. Kula kinten paduka paring dawuh aja dipeksake niku kula ken nglajengaken leh kula. Tilem ora kena Kakang nyambut gawe ya nyambut gawe. Mekaten. Iya. Wis ngaken dawuh. Kula drandang dumateng pratanipun penemban Dureng Sukalima menika. Iya. Prayogakno Kakang Udawa sampun boten kirang prayogi. Nun mangke bapa penemban sewu-sewu kelepatanipun ingkang putra Punata Ndrawati kula tadah wadana wonten dinten sakmenika kula nampi rawuh paduka. Bapa penemban Dureng Sukalima, bapa penemban Kumbayana. Mugi rawuh sing ngandika tansah manggih karaharjan tebih saking rubeda bapa penemban. Oh, lole. Astagfirullah sila bertambah somorante habelo kamana kula kaprit kandel putut ing selikur oh inggih anak Prabu Kresna inggih oh sampun kula tampi dawuh timbalan paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna anggen kula sowan wonten Praja Negari Dwaraka dinten sakmenika oh sowan kula manggih Karaharjan nggih saestu tebih saking raos kuciwa tebih saking rupita cinaketna marang kanugrahan lan kayiwanan tumrap ingkang Bapak ing Sukalima inggih Bapak iki namung tansah kula antuk puja pangasta mugi tansah ngatur wonten ngersanipun Bapak ing Sukalima inggih asung pasigan monokrami mugi kunjuk inggih sampun kula tampi oh mboten langkung kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Kresna nggih anak Prabu Ndarawati inggih bapa nemban sampun kula tampi karya bombong tias manahipun ingkang putra Punata Ndarawati mboten langkung kacekecakna lenggah paduka bapa nemban inggih sampun mboten kirang prayogi nuwun sewu menika dereng pikantuk unjukan nggih Kakang Udawa wonten dawuh mban nggih didhawuhi kon nyawisake unjukan nursane Bapa Durna. Oh inggih saken dawuh. Wah ki mau kok ya kurang to ya widange ya. Lah niku ra enten unjukan yang Gresthija to. Wis entek kowe arep ngopo Kakang? Bapa remban inggih nyun mangapunten awit sedaya kekirangan. Anggen kula nampi rawuh paduka Bapa remban Durna ing Sukalima. Inggih mboten napa-napa, mboten dados perkawis menapa mboten dadosaken kekruntalan manahipun ingkang Bapak ing Sukalima. Senyatanipun kula nuwun sewu lho nggih. Pendak-pendak kula sawan wonten negari Ndarawati menika negari Ndarawati sampun kula rengkuh katitine kula ngrengkuh kawula kadang-kadang kula. Mitra rumang kula wonten Praja Negari ing Ngastina. Makaten nggih pramila nuwun sewu. Mbok pilih pincang wonten wekdal ingkang mirunggan wonten kalodhangan paduka anak Prabu Kresna.
Wah, kula aturi lair lan batos kula aturi supados rawuh wonten Praja Negari Ngastina tetinju dhumateng Karajan Praja Negari Ngastina. Kai Calajika lan Merkewuh Durgama Sanggarunggi. Negari Ngastina karang kula kados dene negari Ndwarawati nggih negari Paduka Piyambak. Anak Prabu Padmanaba. Inggih. Bapa Nemban inggih. Lajeng kula nyuwun sewu mbok bilih kula nganggep kama mantun sumalon manggen kula matur. Kula reswandangu dhumateng rawuhipun Bapa Nemban Durna. Kados pundi anak Prabu? Wigatosipun Paduka rawuh wonten Praja Negari Ngamarta menika ngemu werdi sartanipun wigatos menapa Bapa Nemban saestu kula nyumadung dawuh. Kula nyuwun dawuh Paduka Bapa Nembaning Sukalima. Lole kena swaru kimbol manyor-manyor tuk ning tungkul wana alas dadi wana. Oh inggih ringi. Ingkang sepisan sawanipun ingkang Bapak ing Sukalima menika tetinju dhumateng karaharjanipun Paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna sakadang kadian. Mitra Ruwang Nayaka Punggawa Senopati Patih Bupati Penewu Lurah RT Dukuh RW wonten Praja Negari Ndwarawati. Inggih matur sembah nuwun. Ndung kamangka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak teges. Sowan kula menika wonten ingkang ngutus kaliyan ingkang Bapak ing Sukalima. Inggih menika mboten sanes kejawi namung anak Prabu Duryudana inggih Nalendra Ngastina. Sesembahan kula ing negari ing Liman Benawi. Inggih menika anak Prabu Jaka Witana. Kula ingkang dados dutanipun anak Prabu Duryudana supados kula sowan wonten ngersanipun Paduka anak Prabu Sri Bathara Kresna. Mantene menapa wigatosipun menawi kula dipun pangaken anggen kula majeng anggen kula badhe matur wonten ngersanipun anak Prabu Kresna. Kula badhe matur ingkang tetela. Kenging menapa Bapa Nemban cangkem kula kelebon kewan. Ndwarawati menika bak rengit. Inggih sampun menengkaten kula tansah mawantu-wantu sabdatama pangandika saking Paduka Bapa Nemban Durna kesedha paning dawuh Bapa Nemban. Matur sembah nuwun anak Prabu, matur sembah nuwun. Saestu kula menika sampun jibak bingung rasing manahipun ingkang Bapak ing Sukalima. Jalaran sampun wonten setunggal candra kalenggan sak menika. Negari Ngastina menika ketaman pagebluk. Ketaman Melaking para Jawata. Negari Ngastina menika cara-carane padane ngibarate negari Ngastina menika nembe nandang paceklik. Paceklik menika larang udan, larang mangan wonten negari Ngastina. Para kawula saking para kawula tansah sami melet-melet. Awit susahipun ekonomi wonten negari Ngastina menika anak Prabu. Mekaten Bapa Nemban. Nggih. Wah, kula ngantos bingung. Mboten kirang-kirang leh kula nyarati. Kala wingi ngendikanipun anak Prabu Duryudana. Kados pundi nyuwun prisa kelawan ingkang Bapak ing Sukalima kados pundi anggenipun badhe nambah rekaning praja. Kula dawuh kaliyan anak Prabu Duryudana. Nggih niki nek sampean mboten mendemi ndas kebo, mboten badhe rampung anggenipun para kawula nandang sakit nandang rubeda nandang pagebluk melaing para Jawata. Mun dipendemi ndas kebo. Nanging dereng saged walu ya nirmala jati temah mulya. Pramila kula menika sampun prasasat kadidene kentekan nalar, kentekan nakal. Kula sawonten ngersanipun anak Prabu Sri Bathara Kresna ingkang wigatos. Mboten sanes inggih mrika kula badhe nyuwun ngambil kaca paesan nggih. Nyuwun ngambil kaca paesan. Jeniatanipun kula nuwun sewu. Kaca paesan menika ingkang kagungan inggih namung Paduka anak Prabu Kresna. Kamangka kaca paesan menika, wah nuwun sewu. Dayane menika saged ndayani tumrap para kawula sak praja negari Ngastina. Sampun ngantos kok negari Ngastina. Negari Ndwarawati menika saged ayom-ayom tata titi lan tentrem. Menawi tinenggan wujudipun pusaka Ndwarawati ingkang aran kaca paesan. Pramila sawan kula menika waleh-waleh menapa kula dipun utus dening anak Prabu Duryudana Bapa Nemban. Panjenengan kula aturi rawuh wonten Praja Negari Ndwarawati. Ingkang wigatos sambayongi wontenipun kaca paesan, wujudipun kaca paesan kula aturi ambayong. Kula aturi nyuwunaken ngambil saking reganipun Kaka Prabu Kresna, kula aturi mbayong wonten negari Ngastina. Samangke mboten ketang trigang kedheping meninggal. Kaca paesan mapan wonten negari Ngastina. Sateman negari Ngastina saged maloya nirmala temah jati temah mulya. Mekaten atur kula. Pramila sawan kula menika waleh-waleh menapa nggih? Kula menika namung badhe ngebun-bun enjang jejawa sonten.
Wah, sowan kula mriku namung badhe ngemis dumateng Paduka Anak Prabu Kresna. Kedua kersa Paduka maringi ngambil. Wujudipun kaca paisan badhe kula boyong wonten negari Ngastina Anak Prabu. Kakyatri sangga pirangu. Rinanggol kinembet kalembet. Dosang retnaning bawana jagat pangestu ngoro bapa nemban wonten dawuh nuwun sewu boten kateges menika kula menika wel nyaosaken wujudipun kaca paisan wonten ngarsa Paduka Bapa Remban Durna nanging kula nuwun sewu sareng kula petang kula menika ugi ngraosaken bab ingkang sami kados dene ingkang Paduka raosaken wonten negari Ngastina teges sampun wonten 3 dinten 3 hari sakmenika negari Ndarawati menika ugi ketaman pagebluk pramila kending ing sakmangke sampun ngantos wonten kawontenan ingkang boten prayogi ingkang nemahi dumateng wujudipun kaca paisan kula paringaken kula titipaken wonten ngersanipun kadang kula ing Kasenopaten inggih menika pun Setyaki ngaten nggih inggih pramila kula nuwun sewu bab kaca paisan menika gandeng wekdal menika ingkang beto Setyaki kula aturi nembusi kula aturi nembung kalian pun kadang kula pun Dimas Garbaruci dipun caosaken menapa mboten menika gumantung wonten penggalipun Setyaki oh ngaten inggih Bapa Remban oh nggih Setyaki ana paran Begawan Durna. Lho engko sik kowe aja miwiti pasulayan lho kowe. Kowe arep opo? Tekan negara Ndarawati ming arep bae rusuh. Ora aku ming arep golek ketentreman, aku ora arep golek aman, golek pengayoman ngono ngerjane Anak Prabu Kresna. Piye Begawan Durna? Jajal kowe maju wae. Maju wae. Wigatine aku tekan maju. Ana rembug wigati sing bakal tak aturake kelawan kowe Setyaki. Yo Ko Prabu Kresna. Piye Setyaki? Kula nyuniti balilah badhe majeng ngungkuraken Paduka. Iya ndak maringi wektu Setyaki. Setyaki tinungkul katanira karwa kang tumandang. Setyane ko karwani wis maju Setyaki lemu nemeti aja kaya ngono kuwi ta Setyaki. Setyaki wonten dawuh. Mbok nek duwe perkara karo Bapa Remban Durna kuwi mbok ya wis ora usah digawa ning pasewakan kajengipun. Awit mergo perkawis pribadinipun ingkang rayipun Setyaki kalian Begawan Durna. Oh wis aku mah. Wah, aku wis ndredeg lho Setyaki. Urung apa-apa kok wis mlintir brengas. Mbok mlintir liyane wae. Ojo ngawur wigatimu tekan negara Ndarawati ngopo? Iki mau ngendikane Anak Prabu Kresna, kaca paisan tok gawa. Bener apa ora? Bener, pancen yo. Kaca paisan tak gawa, tak simpen ning kalbiku. Banjur kuwi arep ngopo Begawan Durna? Kandhing negara Ngastina ketaman pagebluk ya Setyaki. Tak jaluk aku tak nyilih wujuding kaca paisan paringna kelawan aku. Aturna kelawan aku tak aturne kelawan Anak Prabu Duryudana. Banjur kaca paisan ora ketang telu kedheping meninggal mapan ana ing negara Ngastina. Apa ya pancen ngono? Yo yen to pancen kowe arep jilih wujuding kaca paisan tak aturke nanging dudu kok saiki wektune. Lho banjur kapan? Bubaring pasewakan ngentenono ning alun-alun negara Ndarawati kaca paisan tak aturke kelawan Begawan Durna sesemban kowe Sukalima. Popo peneban. Jaja muntaplir kinentap duka yayasinepe netra kocak ngondarandir yen sinabut mring sagedeng lole kena suaru gembal manyar-manyar Setyaki memang arep golek dadaning pasulayan kowe kok dadak methuke karo Begawan Durna Setyaki njur kowe arep ngopo? Jaluk ya Setyaki tak jaluk kaca paisan menehno karo aku wektu dina iki uga.
mergo ora pantes, mergo ora wangun ning atase pusaka kok di pasrahke sak nggon papan sak ndengah panggonan kuwi ora prayoga mergo kuwi pusaka kadewatan, kuwi pusaka kaprajan, kuwi pusaka ampun Setyaki. Aja bain-bain. Wah, lah kamu arep kok paningake ning alun-alun negara Ndarawati. Mongko pusaka sing jeneng Kanca Paesan kuwi wujuding pusaka ingkang sakral. Mesti wae le ngetokke, le ngaturke kudu nggunakake syarat upacara kaprajan. Bakune kowe gelem tak kandhani ora? Wis tak wenehi nah. Kowe takon ngenteni ning alun-alun negara Ndarawati. Kowe ora gelem. Mergo mengko Kanca Paesan arep tak aturke ning alun-alun negara Ndarawati, malah sajak kowe ora trima. Yen to lek ngaturke Kanca Paesan ning alun-alun negara Ndarawati. Dudu kok perkara ora trima, ning rasane kok ora pantes. Rasane ora pantes wae ning atase pusaka kadewatan kok diparingake ana ning alun-alun negara Ndarawati. Papakartimu kelawan Begawan Durna iki mau Blakasuta blakutang terus terang panjenenganing sun boten nemen. Paduka boten sarujuk. Nggih kula nendhang kalih Begawan Durna. ora kok ning ngono. Lajeng dos pundi? Blakasuta aku mathuk kelawan apa sing wis dadi tandangmu. Blakasuta aku marem kelan apa kang mbok patrapake kelawan Bapa Pandurna. Alhamdulillah. Nek ngaten paduka cocok gumathuk sartanipun sarujuk kaliyan napa sing pun kula lampahi. Iya, nanging wanti-wantiku. Terus pundi? Begawan Durna iki yo ndak rasa iki pancen yo ora iso nggunakake nalar pikire. Dipun Ana wong pusaka sing aran Kanca Paesan kuwi mapane ana ing sakjeroning kulit sakjabane daging kuwi teges ana ngendi papan panjenenganing sun tansah nggawa. Lah nggih. Wah, Begawan Durna kuwi ngerti wayangane Kresna pirang-pirang taun kok yo ora apal-apal. Kanca Paesan arep disilih. Lho, kowe mau rak tak jak ngapusi Begawan Durna ya manut wae, Manut mawon. Paduka mriko nuwun sewu kala ampun ketip-ketip ngoten niku kula pun
dong kali Sasmita. Lah iya ora ngono to Setyaki. Hei, kemareng watu-watu pundi? Bupano kang padha sebo jeneng Sunet ya kondur kedaton. Nuwun ngestaken dawuh. Lho, Setyaki, dawuh. sapa kae mau? Kula boten. Kakang Udawa Yai. Nggih kula. Wah jan kula kesel ngarit masuk angin kula sinten. Patih kok gaweane ngarit niki ya kepiye to Kakang Udawa? Coba sambi. Wah, pemasukan sinten. Karang dinten sak menika niku jaman sakniki nek mboten ngetutke napa niku undang pawarta mesti bener badhe saged kelampan kula nyambung gesang kula ten Madyapada. Ngono Kakang Udawa. Ya wis bupano kang padha sebo. Jenenge Sunedya kondur kedaton. Nuwun ngestaken dawuh. Pareng nyuwun pamit madal pasilan. Ora usah dadak ngono-ngono kuwi aku gak aku. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Patudawa. Nuwun ngestaken dawuh sinuwun. Purna gatining mananggilan arsa sang nata kundur kedaton saking dampar napin gambaran gading kadharaken sang jaring perumban jadi manggung ketanggung Joko waloro-loro kang sambung ngambil pacaring Prabon kawis tinggal tindanya sang Sri Naranata lamun katon saking mandurga biar candare kadya sang Hyang Surya.